yakni apa? Memalingkan gendam, ilmu gendam. Gendam dhewe baik itu amalane ayat Al-Qur'an misalnya nek digung gendam kenek, digung malingno pikirane misalnya lawan jenis kenek. Nggih, iku masuk kategori sihir. Karena apa? Karena bacaan Al-Qur'an yang dipakai itu sendiri disalahgunakan. Biasanya iku iqola Yusufu li abi ya bati inni ra'aitu ahada asyara kawkaba wa syamsa wal qamara terus ra'aitu hum li iku disebut wonge li disebut wonge sajidin yakni wonge wedok wong lawan jenis yang disebut mang dikongkon sujud ning ngene dhek padahal iku ayat Al-Qur'an maksudnya gak ngono maksudnya dulur-dulure Yusuf mbek bapake Yusuf iku sujud ning ngene Yusuf uga kok lawan jenis dhek dikon sujud ning ngene dhek dene mboten iku berarti penyimpangan ayat Al-Qur'an. Kenek apa kok dadi kenek? Karena setan niku memang menyuruh seperti itu menyimpangkan ayat Al-Qur'an. Wis diteliti ketok penyimpangane, Pak. Wis diteliti didelok artine bereng, didelok tafsire ora penyimpangane. Mulane ning kono apa iku? Iqola Yusufu li abi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wa syamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin ngoten. Iku kanggone uga kanggo gendam. Nggih. Uga kanggo gendam iku isyarah saking ngene Allah ning gone Nabi Yusuf bahwa Nabi Yusuf itu akan menjadi rasul nggih. Tuh critane ngoten nggih. Jadi memalingkan nggih, padahal iku kerjaane tukang hipnotis nyata-nyata memalingkan. Lagi diomongi lho, Pak. Diomongi moro-moro geblak to. Wong hipnotis niku. Jama moro wong geblak gak sadar terus sampai ditakoki rahasiane sampean lho sampean ngomongno. Iku lak wong gak sadar. Nek sadar gak mungkin rahasia elele diomongno kan? Kok kan gak sadar? Nggih, ya iku kan gak sadar. Berarti iku dia sebenarnya bermain sihir. Berarti wong kudu ngerti iki wong nek hipnotis iku sihir. Oh, gara-gara dhewe ngarani gak sihir, banyak anak-anak muda mempelajari hipnotis sebagaimana tak sebutkan kemarin apa, Pak? Aktivasi otak tengah. Ya nate pireng. Aktivasi otak tengah. Sing riyen tahun berapa niku sekitar 2000-an mungkin nggih. Iku apa iku menjadi booming di kalangan orang atas iku anake padha disekolahno pengaktifan otak tengah ning kota-kota iku. Yakni apa ben pinter ben cerdas. Jadi iku datangnya dari Cina nek mboten kelintu nggih. Wongone Cina nggawa ilmu aktivasi otak tengah. Wong nek wis dibuka otak tengahe iku dibungkem lah isoroh dalan. Jarene ilmiah jare dhek padahal iku juga masuk kategori ilmu sih. Sihiru kamuflase hanya omong kosong nggih. Tujuane dia ben wong-wong gelem belajar sihir piye carane ngoten. Padha be wong ben gelem ngombe barang haram piye carane ditulisi jamu. Kan ngoten. Nggih, ditulisi jamu. Bahkan sing ngombe dhek iki jamu iki gak apa-apa nek jamu kan ngono. Nah, iku padha be mang sihir digenti jenenge hipnotis. Terusan apa iku ilmu sihir juga yakni apa terawangan. Terawangan iku iso ngasih apa-apa merem ngene iso roh dalan son papeda iku terawangan nggih. Iku diarani aktivasi otak tengah. Gaya to keren to jenenge. Aktivasi otak tengah wong akhirnya oh iki boleh iki berarti ndak boleh iku sama saja. Diilmiahkan seolah-olah ilmiah, seolah-olah ilmiah padahal tidak nggih.